anakku sing ayu dewe. Besok pintar sekolah sahabat multimedia. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Yo maklum yo Dek. Tak maklum. Kowe arang-arang ketemu aku yo. Yes. Maklum. Maklum ngapa? MC tuwek. Ulo-ulo. Lah, menyendah untuk melendrosor. Enggak, maksudnya saya sadar diri. Aku arep cedak sing ngene-ngene iki wis tak niati. Jadi mulai iki aku wis rada insap. Insap. Tumindak sing ora becik, mergo aku nang arep iki kanggo panutan, kanggo tuntunan. Kanca-kanca mburi ya iso manut alhamdulillah. Muga kaya Andra iki tetep guyub rukun. Muga-muga ora salah ya. Ora salah. Heeh. Pamane sing salah kuwi kala-kala siji. Saya ketipu. Eblas sudah bener. Langsung ya. Cup menengong ger anakku. Ojo pijat. Suryane ya ayu. Amin. Suarane ya becik. Amin. Matur sembah nuwun ayahki. Niki mau sing ndereke sapa Cak Ayu? Ayah. Ayah. Ayah satu. Lah ayahmu ki ana pira to? Ada 10. Alhamdulillah. Niki anu leres bapakipun. Nggih. Kok beda ado ya? Lho, maksudnya ngene lho. Lho, ya maaf lho iki saya bicara dengan kenyataan. Ketoke to sik. Ka ayahmu asli. Ayah. Ketoke tanggamu bagus-bagus biyen. Ya aku kurang ngomong tangga lho ya. Sorry yo. Babe, sorry. Wong kok ora sida ditanggap lho. Mas iki ngene lho, Dik. Di antara sekian banyak gitu. Nggih. Umur-umur segini. Segini. Kaya Niken Salindri wis kondang, alhamdulillah iki. Namamu wis naik daun. Alhamdulillah. Pokoke ya kuwi. Paitane gur eling lan waspada. Eling. Kudu. Kudu eling karo Gusti Allah sik menehi awake dhewe rezeki, ya ta? Betul. Waspada. Ya. Aja ditiru kanca-kanca buli, ya. Piye kaya ngono kajane? Aja ngasih konangan, ya. Jan, coba Dek, ngene lho. Piye, piye pripun? Aku nek nyawang kok coba menghadap ke sana dulu. Menghadap ke sana. Kaki depan. Kaki kiri depan, apa kanan? Depan, depan, depan. Gini. Nah, terus iki agak mudun gini. Agak, nah, terus tarik ke belakang. Nah. Iki lho. Jan aku nek diwarai. Oh, enggak, maksudnya. Goyang apa iki? Fashion-nya itu harus fashion, ada. Fashion gini, terus mudun gini. Tarik. Mm-mm. Iki tarik belakang. Ora iso. Masuk. Aduh. Sorry ya, Be. Sorry ya, Be. Babe. Ayah, ayah marah ya. Sorry ya, ya Allah, jangan. Yes.
Ayahe karo aku 11-11. Jen. Pun lajengaken. Lanjut. Ora usah grogi karo aku santai. Grogi tenan aku. Adah tenan. Kanggo kanca-kanca kayandra. Kula, yo aku ora wani. Ora wani. Ora wani, engko nek ora dijakne piye nek aku mung kritik. Lho, nek kowe tetep idola, rekomendasi. Tetep direkomendasi. Niki alhamdulillah ingkang ngasta pusarane ngadil wonten kayandra. Pak Nugroho Lardianto. Pak Nugroho menika nggih. Jiwa sosialnya tinggi, Dik. Tinggi banget. Heeh. Sing kaya-kaya ngene iki yo dijaki. Termasuk bendara umum pengen ngerti. Oh, bendarahane sing bendara babah. Sing ketipung, sing ketipung. Mas sinten iku? Anu. Lah. Wirun. Sulistiawan. Mas Sulis. Heeh, kuwi mburine ya ana arep-arepe. Apa piye? Sulistiawan Syaiton. Kuwi alhamdulillah garwane ya nderek iki. Oh, nggih, Kang pundi garwanipun? Garwane sing tengah. Oh, sing tengah. Iya, jan. Nek wiwit ngangger ketok nesu ngono ya dekek nek kene-ne. Manis ya, Mas. Manis padha ayu. Ayo sing sisih lore. Ayo suara. Ayo suara kan ya dekek ning utuh pipi. Lah opone? Heeh. Nggih.
Sampun apa dereng niki? Sampun apa dereng? Ya lanjut. Oh, lanjut. Sik. Sik aneh apa neh? Delok iki. Gayeng irang yo. Jane sing ibot kuwi. Wah, ya ta. Iya, nyawang terus iso nyawang terus ya. Alhamdulillah. Ya. Aduh tenu. Suwun nggalang karo rumiyin.